Umur 4 tahun ngapalna hadis, umur 7 tahun apal 10.000 hadis. Imam Bukhari umur 7 tahun apal 10.000 hadis. Umur 19 tahun Imam Bukhari hafal sampai 600.000 hadis. Sampai akhir hayatnya Imam Bukhari hafal 1 juta hadis. Umur 7 tahun bewis hafal 10.000 hadis. Barang anaknya dewek umur 7 tahun hafal 10.000 rupiah. Aduh napa mboten? Waduh nemen. Mulane yang penting ibune ndres Quran, Fatihah putra-putrine. Dua anak malam minggu kongkon ngaji malah nongkrongan yang perapatan. Orang ngemban gitar, gue gitar timban maning lamun diudunak nangis deh. Orang ngemban gitar karo apa artinya malam minggu bagi orang yang tidak mampu, mau ke pesta tak beruang, akhirnya nongkrong di pinggir jalan. Begadang marilah kita begadang, engkau bengi nyolong ayam. Dua anak gegere kados niki, ibune jaturu lali, gagian kue anak dipatehai. Gimana badan? Niki penting sangat matehai putra putrine. Sing lanang matehai istrine, sing istri matehai jalere. Niki penting. Sebab Fatihah niku dadi surat sing kangge cekelane kula lan panjenengan sami. Karena Fatihah niku ummul kitab, gelare induke Al-Qur. Ibu wastem sing kenteng matehai Mas Noto. Terus dipatehai. Mas Muhammad Noto matehai istrine balik gentenan terus dipatehai. Niki penting. Sebab ummul kitab induke Al-Qur'an ki bukti bahwa Allah seneng karo wong wadon. Bukti bahwa Al-Qur'an ngormati wong wadon. Ana ummul kitab laka abul kitab. Gini apa betul? Ana surat An-Nisa laka surat Ar-Rijal. Anak ibu kota laka bapak kota. Anak hari Kartini laka hari Kartono. Ini apa betul? Niki bukti bahwa Allah keseneng karo wong wadon, apa maning wong wadon sing cekelan karo umul kitab nggo matehai putra-putrine. Ayate mung 7 tapi jenengan aja nganggep sepele. Allah seneng karo angka 7. Allah gawe bumi lapis, gawe langit lapis, gawe dina pitung. Dina perintah tawaf ngubengi Ka'bah ngubengi ping 7. Balang jumroh waktu sing gombalang jumlahe anak 7. Sa'i sopa marwah ya ping 7. Kenang najis muholado, kenang najis yang babi, kenang najis yang asu kudu diwasu ping 7. Salah sijine campuri lebu. Salat sedina suwengi 17 rakaat. Al-Qur'an turun 17 Ramadan. Indonesia oleh rahmat gede nemen yaniku merdeka 17 Agustus. Gusti Allah pinanggih kalian kekasih Nabi Muhammad malam Mi'raj 17 Rajab. Kanjeng Nabi duwe istri, istrine Kanjeng Nabi duwe anak. Kanjeng Nabi anake 7, 4 wadon lanange 3. Mulane wong wadon karang bale anake kudu 7. Sing mesi 4 kebut 3 mani. Kira 7. Ari wis 7 dipatehai siji-siji. Sandas Fatihah anak 7 Fatihah nyong yakin kaget ngawit cilik dipatehai, ngaji ning kiai dipatehai, barang wis kawin karo wong kana-kana tetep dipatehai. Waya bada pada mudik pada balik eling wong tua sandas mecingi 1 juta anak 7 juta. Nyong yakin potongan wong wadon karang balik dipecingi anaknya waya bada sampai 7 juta nangis ora mandeg-mandeg. Sampai papane keder mau li 7 juta kadang nangis orang meneng-meneng nyong ora nyangka Pak. Ora nyangka kepriben bocah sing awit cilik tak patehai. Sampai mondok ya tak patehai, kawin karo wong kana-kana ya tak patehai. Ora nyangka waya bada pada mudik pada balik eling karo wong tua sandas mecingi 1 juta nak 7 ya 7 juta. Ya wis oli 7 juta ya meneng, pura-pura bisa meneng Pak. Primen sih kata getun priben. Donge dewek lagi mesi enom gawe anak 17 buah. Tadine 17 juta kan. Alhamdulillah.
Tadi anak istilah baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Ora ana liya manakala ummah mau rajin diwaosi Al-Qur'an. Ummah mau kanggo maca sholawat. Sebab ummah ari seneng diwaosi Al-Qur'an, malaikat rahmat mlebu. Ummah ari kanggo zikir, malaikat rahmat mlebu. Malaikat rahmat niku nggawa rezeki sing barokah. Lantaran ummah nggo maca sholawat, nggo eling karo Gusti Allah, maka ummah mau katon padang, ummah mau umahe sakeluargane sakinah solih. Iki penting. Tapi pangampunten, anak ummah aja danjingi patung, aja dianjingi patung, aja dileboni patung. Anak ummah aja dileboni asu. Lamun anak asu ya kok ning jaba bae, tapi ya kowe mau wong ngingu asu ganjarane dikurangi nggal binane. Asu aja mlebu ning jero ummah bisane. Sebab malaikat ora bakal mlebu ning ummah sing ning jerone ana patunge, ana asune. Kanjeng Nabi dawuh la tadkhulu al malaikatu baitan fihi qalbun wala suratun. Ora bakal mlebu malaikat ning jero ummah sing ummah mau ning jerone ana asu atau ana patung. Jenengan memahami ummah secara dohir ya ora apa-apa. Tapi ummah secara hakikat ya ora analia, ummah menungsa secara hakikat ya niku ati. Ati ki ummah hakikate menungsa. Ummah ambo gede magrong-magrong atine suker bae pengrasa kowe ummah sesek. Mulane saking sesek apa bae dibantingi kira lega. Nggih napa mboten? Niki. Sebab ummah sing hakiki kowe ati. Mulane ati mau kira tetep kelebon rahmate Gusti Allah, ummah mau aja sampai kelebon asu udun. Sing bahaya. Asu hari ummah temenan tak kan asu temenan. Hari ati aja kelebon asu udun. Kongkone husnudon karo Gusti. Niki dicekel. Tadi nggo wirid, nggo maca sholawat, nggo maos Al-Qur'an. Sing nomor kali wong sing tunduk patuh wonten teng surat Al-Hajj, wasabirina ala ma asabahu ay minal balaya. Wong mau kongkon sing sabar. Diuji kayang apa ning Gusti Allah kongkon sing sabar. Sebab wong hari sabar Gusti Allah lagi perang. Innallaha ma'as-sabirin. Sak temene Gusti Allah niku ma'as-sabirin. Bareng karo wong-wong sing sabar. Berarti hari jenengan lagi sabar dinen ujian, kon jenengan tetap sabar, maka Gusti Allah lagi perang nemen karo sampean. Mulane biasanya hari Gusti Allah lagi perang karo sampean, sampean gampang kanggo syukuran. Iso bil hajat lagi perang karo Gusti Allah. Amin Allahumma ya rabbal umay anyar gelem syukuran karo njaluk donga karo masyarakat supaya dinain keturu